Gara-gara dapat kiriman gambar dapur secakep ini, akhirnya dapurku yang dulunya seperti itu, aku mau renov sebentar sebelum memasak. Langsung aja ke inti cerita. Ceritanya itu tadi aku mau masak, malah aku lihat wallpaper, sisa dari aku benerin dinding. Sebenarnya sih nggak mau aku renovasi sekarang, tapi aku orangnya kan kalau duwe kotor rek sok disenayani ngono kuwi lho guys. Jadi wis tak cekel sing penting rak ketangko masake keteteran. Lagi barang mau kompornya kan wis blaus, tak benyake tak resi isik terus tak template stiker niku guys biar ketok resik. Terus iki saya nyandak-nyandak tok guys, sak nyandak isik sok ditumbaske meneh ben rapi ngono lho ya. Ya wis dadine ngene iki penampakane lah wong terae ya wallpaper sisa ya dimaklumi sok nek penapik ya tumbas meneh. Mau bentuk guys wajane wis nangkring lagi tak cemplungke rempul atine terus tak marinasi ki ono daun salam laos jahe karo seri tak udek-udek niki. Lah cukup mau bentuk wis mateng singkat cerita terus iki mau teri nih tak alupi karo banyu panas. Nek nggonmu iki jenenge teri apa guys? Nek wis dialupi biasa iki ono lombok, ono tomat, brambang, bawang. Nek bawangnya tak rajang, nek brambangnya tak mbiyen nutupan niki ya guys. Ya wis koyo ngene iki, mono teri. Iki wis mateng mau rempul atine, iki lomboke, tomate karek nyemplungno. Iki sing videone mau goreng rempul ati tak sonek gurilah ya guys. Soalnya dawa. Lah iki ceritane mang pas goreng rempul ati ono drama ngene iki. Gowo helm barang. Lah wong nek goreng-goreng wedi ngene kok goreng-goreng barang. Ngrasakno kok gumun aku. Ngene iki yo jajal koyo piye nyiprat tok banget nang goreng-goreng ngene iki kok guys. Dadi kan medeni wong to guys. Mosok wong goreng ngene iki mesti kok koyo wong ketemu musuh delok itu. Koyo wong granat-granatan ngono kuwi lho. Koyo wong tembak-tembakan nek ono dek goreng dek karo mlayu niki lho piye jajalan mateni kompor barang wedi. Wis ndang ganti masak liyane ae iki tak lanjut mau iki terine tak goreng sik. Lah malah lomboke brambange lali nyemplungke gak tak video. Lek kono kecap moto masako diserang-serang lagi wis mateng. Lagi piye wetengku malah kruyuk-kruyuk guys. Ya wis ayo tak gaginan madang sik ya. Aku tak madang sik. Muang iki nek awake seger kuarasan jebule enak ya guys. Rimo lombok diusang-usang tok niki lho wis dadi lawan. Enak apa tere aku sing gragas guys. Terus ngono ya guys ngecuwa saya kok kesel aku. Dadah.